Derajat, ya. Niki Mbah Damit ingkang kagungan dalem setunggal Haliwatu mangke mandhapipun Sriuning Mustika Tuban. Setunggal mbaka setunggal. Pun niki. Niki wau si bisik-bisik wau. Engko aku lewung riyo. Ora kok renang. Iki pun dhisik no, nyo. Ngangen-ngangen ing sajroning ati ya. Sipun diriyen ali-ali watu Sriuning. Heeh, monggo. Kopi wengi riyen ya. Kopi wengi. Ana ing sajroning ati seten mutut wedang kopi Wisma alit pinggir margi angkringan kok kita bisa lali kopi wangi wanci dalu dasar bisa nontrong ke hatiku dilalitan bisa lali sabar bengi lan sanggodo ati kang lelati milangoni anggo jiwa surya marati
gandos. Ojo cukup separo to. Lagi tok kacamata Sampun katuraken. Pun. Kopi bengi pamenyuwun saking Mas Nanang rasaken aja cidra. Para kampiatur sagira potami kantaweran rawuh ngaturaken wilujeng rawuh keparang yang sampun paripurna sauntawis lelenggahan ndherekaken kondur saking keluarga ndherekaken sugeng tundur mugi saking dalem mriki dugi dalem sewang-sewang manggih rayu nir ing sambikala dugi dalemipun piyambak-piyambak rawuhipun sedaya tamu ing mriki atas nami keluarga ngaturaken matur sembah nuwun. Kambali atur ingkang tesih wonten dalem boten saged rawuh iki saged mirsani liwat live streaming. Streaming iki apa kae? Demang TV. Demang TV live streaming ingkang kagungan TV Android. Lampune mati ta Mbah iki? Monggo aja cidra, griyak-griyak kanca-kanca Wahyu Laras, daya dalu-daling karya. Sondo aku nesta ora bondo donya alone tuh masuk lagi gendeng lho bersemangat niki ke dikira kerinduan tapi rek alon lagi gendeng lho iso andane kerinduan lagi yaktine mung kepranan rangkang tuwe kanyatan mbak ya saya suwe saya mundhak yuswa Lah kowe iki kok
gorang gareng apa kok teladan iki? Lah kirangan kok. Lah ngene iki liyane aku ngerti umeng-umeng yo. Nah aku biasa. Lah ya lele sik anu latihan yo ora apa-apa. Di perbandingane gending Jawa ngeten iki karo Ndanduk iki akas karo alon. Nggih. Ndanduk iki sapata-patane matuk mergo apa iramane ngawur ini kan beda. Heeh wis kuwi dieling-eling go sinau. Alon ya, Nduk. Nggih. Alon ya ana. Heeh. Nggih. Ki Sriune ngempos dibawani rumiyin kalih udut sing kadah. Heeh. Niki untung saged mungel nek mboten saged mengke lah kuciwa sing nyuwun. Pramila Nggih. ya elek lah awakku dhewe kanca-kanca Wahyu Laras ya nek latihan ki kabeh iki disenggol ben nek ora tunak-tunuk ya ora kita sak kapan rambahan ngoten. Heeh. Nggih. Iki ra dientekne sik to iki. Tuku lho kek ngetne ya lho. Sekagon. Sis tunggal Sri Uning kalih ngempos sing kagungan utup tintinganipun. Putri Sulis ya ing warni Sri Uning Mustika Tuban Jan kewenes kok. engko petis manis bareng masamu. Oh nggih. Putra Kanjeng Sura lawe tebrangkung bojana kara apepilo Alah. Virat Jan. Moyo Apik ya. Duh. Lah nggih. Tan Burung Sri Uning gugur Jan poetaan. Hati kusumaning praja kuwang Nggih. Iki saking mriki nggih. Sri Uning Mustika Tuban Labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya lho kanggo prasetya Natur bangki Sri Uning datang krita Kang rinita kadange pribadi
moyo putraniro sira lawe adipati Tuban srewuning putrane Akhir wong sopati nalikane ngono Ya. kapopo ing madyaloka dobrak tanding lawan Minasinggo katresnane Wirat moyo tinampi dene Rara Srione senadyan wekasaniro praktek leno ala Bonegoro Nyala ya Gong. Pindah Gong. Pindah. Podo slendrone lho. Lo. Sayuning mustika Tuban laput tresno lan sab Boyo pati. Dang Trewang. marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya ananda ranti srewuning Jatagrahita kang cinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe adipati Tuban Srihuning putrane Adi Wangsapati nalikane uni kapupuing madyaloka dobrang tanding lawan Minasinggo Jan saka semangate wis ora titik komae. Ya. niki mengke lajeng napa empun Entek sik. lah nek semangat lho Pak Entek sik. Diterasne riyen. dugi pundi niki Katresnane. nggih dugi ndawong nggih Pak oh, bener betul Yo. Jan kurang garengi lah nyetak-nyetakne yo. Tenan. angsal mboten kula menyanyi Iya. kula mboten angsal menyanyi Nesu. nggih no ora oleh nesu lho ya Nggih, Mbak. sing sabar Tresnane. katresnane Wiratmaya katampi dening Rara Srihuning senadyan wekasanira prapteng lena ala Bonegoro lho kok sampun Pat, punten.